sampai terdengar di pimpinan niku kedah dihukum. Kalau ada kasus terdengar di pimpinan kedah dihukum. Tiang niku ngaku bener-bener akhirnya nggih di dirajam lare estri menika nggih. Nggih. Intine bar dirajam dosanipun ampuni sedaya dados tiyang sae ingkang dirajam. Ya. Karepe ampun ngaku dadi aku orang rajam ya. Mungkin kados niku. Tobat ki ambek mawon ya. Tiyang niku ngaku dadine kedah dirajam. Ya. Itu dados menika tiyang zina muhson pembunuh ingkang tiang ingkang bunuh, kemudian tiang ingkang ninggalaken agama niku menurut hukum Islam niku kedah dipateni menawi mun dugi pimpinan dugi imam.